ana judul sinetron jenenge Bayi yang Tertukar. Oh, muslimat ngeyel. Meh mirip, Bu. Lah niki digawa ning alas. Kubro kali Sugro dolan ning alas, delalah napa bayine siji dipangan karo macan. Akhirnya yang terjadi napa bayine tinggal siji. Mergo gari siji ngirebutan karo Kubro lan Sugro. Kubro ngaku niki anake Kubro, Sugro ngaku niki anake Sugro. Mergo eyel-eyelan digawa teng pengadilan Nabi Dawud. Sing nyidang sinten? Nabi Dawud. Melihat keterangan dua orang ini, Kubro ngaku anake Kubro, tapi si Sugro ngayal banget. Ora iso, iki pokoknya anakku. Nabi Dawud percaya bayi ini ku akhirnya oleh Nabi Dawud diberikan kepada Sugro. Begitu metu saka pengadilan, ketemu kali Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman itu umurnya tasih 12 tahun. Kubro, Sugro, bapakku mau keputusannya apa? Keputusane bayi niki diwenehke Sugro, soale sing paling ngeyel Sugro. Apa jawaban Nabi Sulaiman? Aku banding. Mila ilmu banding, peninjauan kembali teng hukum niku pertama kali Nabi Sulaiman alaihi salam, termasuk tongkat komando. Polisi ngopo kok Pak Kapolsek, Kapolri, Kapolda, Kapolres niku nganggo tongkat komando. Niku ilmune Nabi Sulaiman rikala memerintahke hewan, burung dan lain sebagainya nganggo tongkat komando. Niku ilmune Nabi Sulaiman alaihi salam. Kaya Pangdam, Panglima TNI, teng Kodim ana Dandim, ngisore ana Danramil kaya kula Dancuk Jaran, niku nganggo niku, niku ilmune Nabi Sulaiman. Akhire Nabi Sulaiman banding. Assalamualaikum Bapak. Waalaikumsalam. Kowe ngapa, Sul? Sulaiman to? Kowe ngapa, Sul? Kula banding, Pak. Banding piye? Kula ra percaya bilih anak niki anake Sugro. Akhirnya napa? Kebijakan Nabi Dawud, yo bandingin ra apa-apa. Begitu disidang meneh. Tak takon, iki anake sapa? Kubro ngaku, anak kula. Sugro, anak kula. Loro-lorone ngaku, nggih. Niki cerdasé Nabi Sulaiman. Mila mungkin ana kiai modele Dawud, ana kiai modele Sulaiman. Apa yang dilakukan oleh Sulaiman? Nabi Sulaiman golek golok. Apa yang dilakukan Sulaiman? Mergo wong loro iki ngaku iki bayine Sugro karo Kubro, saya putuskan bayinya akan saya potong menjadi dua. Sing Sugro tak wenehi separo, Kubro tak wenehi separo. Begitu ajeng dipotong, sing paling nangis sinten? Si Kubro. Nabi Sulaiman, bayine ampun dipotong, pun diwenehi Sugro mawon kula ikhlas. Sementara si Sugro ngeti bayar dipotong namung mendel mawon. Artinya apa? Nabi Sulaiman bermain psikologis. Ora mungkin psikologis seorang ibu ndelok anake dipotong kok meneng mawon. Nggih napa mboten? Akhirnya napa? Nabi Sulaiman memutuskan, lak didelok sangka respone dari Kubro dan Sugro. Kubro nangis, ora kena dipotong bayine, Sugro kok meneng wae, berarti iki bayine Kubro. Niku carane Nabi Sulaiman. Mila nyuwun sewu, lan jenengan takon hukum, takon ilmu, takon politik, takon kiai sing model Sulaiman. Ning lak takon piye carane gawe keluarga sing sakinah, ngibadah sing khusyuk ben oleh Lailatul Qadar, poso sing ditampa karo Gusti Allah, takon karo wong modele Nabi Daud. Siji meneh. Ana bocah ayu, rada kentir. Lho, kok codote minggat iki mau? Dot rene, dot. Codot tok mutung, dot, dot. Ana wong ayu rada kentir, diperkosa. Sing merkosa niku Pak 4 orang, tokoh. Oh, tokoh sound system, tokoh syuting. Begitu diperkosa bocah ayu sing rodok kentir niki wau meteng. Maune ra kelingan, begitu meteng kelingan. Wah, aku mbiyen iki iso meteng mergo diperkosa. Sing merkosa sapa? Si A, si B, si C, si D. Akhire wadul karo Nabi Dawud. Nabi Dawud, kula niku meteng. Lah sing merkosa kuwe sapa? Empat tokoh. Dari mana? Kauman. Salah sijine sapa? Bakul kacang.
langsung minggat mesake. Akhirnya mendengar laporan dari empat, dari gadis ini sing meteng, empat orang ini dipanggil. Eh, kalian empat orang, benarkah kalian memperkosa perempuan ini? Empat orang semuanya menjawab, bohong Nabi Sulaiman. Perempuan itu kan agak gila, jadi dia Tony Boster. Apa kuwi Tony Boster? Waton muni ndobose banter. Becak tanpa pir, waton jeplak tanpa mikir. Ban becak tanpa pelek, waton jeplak ra nganggo utek. Gajah diblangkoni, ora sedeng. Akhire napa? Kalau kalian tidak memperkosa, kok dia hamil? Sing ngetengi sapa? Empat orang ini semua menjawab, yang menghamili adalah anjingnya sendiri wahai Nabi Sulaiman, wahai Nabi Dawud. Empat orang ini ditanya, sing ngetengi sapa? Asune kiyambak. Sing jenenge Nabi Dawud niku wonge khusuk lugu ali ibadah, percaya. Wong papat ngomong sing ngetengi asu, Nabi Sulaiman percaya sing ngetengi bocah niki asu. Begitu medun saka pengadilan, ketemu Nabi Sulaiman. Eh, sing ngetengi sapa? Asune kiyambak Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman ra percaya, banding diinterogasi. Ilmu interogasi polisi pertama kali niku Nabi Sulaiman. Rene, tak sidang meneh. Sing nomor 1. Ah, Rene, bakul kacang. Nggih, kula. Aku tak takon. Sing ngetengi cah wedok rodok kendir ayuke sapa? Asune ki ambak Nabi Sulaiman. Asune? Hooh. Rupane apa? Ireng. Ah, wes disimpen ireng ya. Nggih. Nomoro diceluk. Kowe nomor loro, tokoh son. Tukang sound system moro. Aku tak takon. Sing ngetengi bocah iki sapa? Asune ki ambak Nabi Sulaiman. Rupane apa? Putih. Lah, wis beda. Pintre Nabi Sulaiman iki. Sing nomor 3, tukang syuting. Sing merkosa bocah kuwi sapa? Nggih asune ki ambak to. Rupane apa? Kuning. Sampai sing nomor 4 niku jawabane beda-beda. Sing nomor 4 celuk meneh. Kuwi rene, codot rambutnya abang. Sing ngetengi sapa? Nggih asune ki ambak. Rupane apa? Coklat. Akhirnya napa? Nabi Sulaiman berkesimpulan empat orang ini bohong. Mereka menyatakan yang memperkosa itu adalah anjingnya sendiri, tapi kok rupane beda? Beda. Akhirnya diputuskan yang memperkosa gadis ini adalah empat orang tokoh ini. Maksud kula napa? Lanjengan banding-bandinge kiai niku ora iso. Ora iso. Ana kiai sing model panggung, ana kiai sing model dampar, ana kiai sing model wirid sak piturute. Mila kula mbiyen tau ngaji, kiai-kiai niku kula bagi guru niku ana guru. Ana guru tutur, ana guru sembur, ana guru nganggur, ana guru ngawur. Guru tutur, guru sembur, guru catur, guru nganggur, guru ngawur. Guru tutur mulang ngaji. Guru catur dolanan politik tok. Sing ngetren PKB melu PKB. Sing ngetren Gerindra melu Gerindra. Diundang Golkar serbane kuning, diundang PDI serbane abang, diundang PKB serbane ijo nganti malaikate mumet ndase. Iki jane kiai model apa? Eh catur. Mila kula ora setuju kiai-kiai dipolitisir. Lah pengajian kula sing disalahpahamke kali tiang-tiang sing ra seneng kali NU niku napa? Seolah-olah saya mengatakan, kan saya bilang begini Bu. PBNU, NU itu bukan partai politik. Nggih napa mboten? Khitoh NU 1926 bahwa NU itu bukan partai politik. Artinya apa? NU tidak boleh digunakan sebagai alat politik. NU tidak boleh dukung mendukung. Kalau kita pengen memenangkan Kiai Ma'ruf, kula matur, jangan mengatasnamakan NU, tapi mengatasnamakan rakyat NU. Jangan menggunakan NU-nya. Kowe arep milih Prabowo karepmu, milih Jokowi Kiai Ma'ruf karepmu. Tapi jangan kemudian NU-ne niki diacak-acak. Nggih napa mboten? Lah niku disalahpaham nggih, pengajian kula diedit, disebar sa Indonesia. Kula ditelepon kali Sekjen PBNU Gus Helmi. Gus, ini maksudnya apa? Kula matur, Pak Sekjen, pembuat hoak pertama kali di muka bumi itu siapa? Iblis. Siapa korban hoak? Nabi Adam.
berarti sing gaweane nyebar hoak kuwi kelase kaya iblis. Long NU itu bukan partai politik. Saya soal dhewe milih Jokowi karemu, Kiai nyuwun sewu milih Prabowo karemu, tapi sing akur. Sing dadi Jokowi awakmu tetep tandur, sing dadi Prabowo awakmu tetep macul. Nggih napa mboten? Lah awakmu milih Jokowi diwangi gelut karo tanggane, bapakmu mati, sing layak Jokowi apa tanggamu? Kowe milih Prabowo, Prabowo ini dadi bojomu loro, sing dilih rumah sakit, tanggamu apa Prabowo? Tanggane, milo sing akur mawon. Wong gara-gara pilpres kok wong NU dadi loro, kampret karo cebong. Awake dhewe muslimat mboten kampret mboten cebong. Bojoku takon, lah beca ngablah apa nyoblos sinten awakmu ora usah kakean takon abah nyoblos sapa, sing penting aku nyoblos awakmu. Maka di acara Harlah Muslimat niki kula suwun kita pertahankan akidah Ahlussunnah wal Jamaah berangkat dari ibu-ibu sebagai orang yang akan melahirkan generasi Nahdlatul Ulama. Anakmu diajari cinta karo NU. Lah awake dhewe niki lucu, ngaku NU, kelangan amalan NU tapi ra krasa. Amalan NU niku suwe-suwe ilang tapi awake dhewe ra krasa. Iki bakul kacang iki ngopo ora wiru. Ngerti wong poso malah dipancing-pancing. Ibu bapak, dalil sing paling kondang mungge wong NU niku napa? Al muhafadzatu alal qadimi shalih wal akhdu bil jadidil aslah. Mempertahankan tradisi lama yang baik dengan mengambil tradisi yang lebih baik. Maka kenapa kemudian PBNU menelurkan fatwa Islam Nusantara? Rasane temen iki. Awake dhewe niku kelangan kodim, barang lawas sing apik tapi ra krasa. Contoh. Ndongake wong mati, cara wong NU niku bahasane napa? Tahlilan. Saniki banyak orang yang pengen tahlilan, membaca tahlil tetapi ra gelem nganggo bahasa tahlilan. Maka bahasanya diganti dengan kalimat pembacaan kalimat thayyibah. Hati-hati. Tahlil niku mesti kalimat thayyibah, tapi kalimat thayyibah urung mesti tahlil. Lah awake dhewe kok melu-melu. Kok Gus Miftah ngerti? Kula mbiyen tau manggon masjide wong Muhammadiyah 5 tahun. Dadi James Bond, jaga masjid dan kebon. Amaliyah wong NU niku pengen dinggo kalih minhum kalih mereka, tapi dengan menggunakan desain nama yang berbeda. Contone, tahlil jadi kalimat thayyibah. Kula ngerti. Wong 5 tahun kok. Enten masalah mboten Gus manggon masjide wong Muhammadiyah. Ora ono. Masalahe mung siji. Gara-gara kula manggon masjid wong Muhammadiyah kula kuru, bobot kula namung 40 kilo. Lah napa kula melu Muhammadiyah kuru? Soale Muhammadiyah belas ra tau ana slametan. Ora ana mangan-mangan blas. Kere-kere aku. Lah wong NU pengajian muslimat bakul kacang liwat. Begitu kula pindah teng lingkungane wong NU, kula langsung lemu. Bobot kula langsung 100 kilo. Lha napa kula melu wong NU lemu? Soale wong NU didik-didik mangan, yasinan mangan, tahlilan mangan, selawatan mangan, manakipan mangan, istighosahan mangan, rejepan mangan, ruwan mangan. Tanggane lara njaluk didongake mangan. Delalah sing lara mati mangan meneh. Pitung dino iki lho nganti rupane kaya besek kabeh iki lho. Lah saniki lucu meneh. Begitu mereka membuat modus operandi, tahlilan diganti pembacaan kalimat thayyibah. Konangan, akhirnya sekarang mereka mengatakan apa? Lah tahlil kuwi oleh, lah tahlilan kuwi ora oleh. Sholawat oleh, sholawatan ora oleh, yasin oleh, yasinan kuwi goblok. Yasin ki rong diwaca, lek wis diwaca jenenge yasinan.
tahlil iki rong diwaca, lek wis diwaca jenenge tahlilan. Wong nganggo ane dimasalahke. Jumat oleh Jumatan merongos kowe. Sarung oleh. Sarungan katok oleh. Katokan kotang. Goblok mikire cacahku ya aku. Ngoko tangan ra oleh. Ya tenek kewer-kewer.